Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sepil ke bolo suasana rasulan. Ya sing bagian kutha-kutha mungkin urung krungu rasulan. Iki salah sijine tradisi sing isih berkembang, ijik dijogo karo para warga. Jenenge nguri-uri kabudayan Jawi sing tumbuh ning masyarakat biyen zaman para leluhur ya awake dhewe. Nganti seprene iki ya tetep ijik diperingati utawa cik dienekke. Jadi setahun pisan kanggo bersyukur, sadurunge kuwi ya pengajian wis, bar kuwi setelah hari berikutnya ada hiburan untuk masyarakat. Ya ora guru masyarakat nggon desa tok. Kebanyakan wong kutha-kutha malah do mulih kepengin memeriahkan utawa nguri-uri kabudayan Jawi utawa nyuburke tradisi kuwi menuju ilang saka pawengkon ning laladian desa-desa iku. Sing teko ora gur nggon desane dhewe. Desa tangga-tangga desa kabeh teko. Lho kaya ngene iki. Suasanane kaya ngene iki, Bro. Wis taun pisan dienekke rasulan jenenge, rasulan. Wis kabeh ben berkahi, bakul-bakul ya udah teko kabeh untuk rezeki. Muga-muga ya barokah. Sing taun sak candake kuwi rezekine melimpah ruah. Panyuwune ngono kuwi bala. Nek untuk masalah hiburane dhewe kuwi ya biasa-biasa wae, tapi nek rasulane kesane rada beda. Mbuh aku apa ya tanahe tekne warisan leluhur apa piye. Berkesan iki luar biasa ngono lho. Sederhana tapi berkesan sangat-sangat luar biasa. Antusiasme masyarakat iki pokoke luar biasa. Iso gayeng ngono. Iso gayeng bisa menikmati. Nek zaman aku cilik biye ibarate rasulono wis 3 dina wis ngrasake. Saiki rada berkurang. Rada berkurangnya rasane rada berkurang. Pramila iki ngon warga-warga iki pokoke bisa nggak bisa itu harus dilestarikan. Marakne iki tukule tradisi seperti ini kemungkinan lah genah tinggalane para leluhur, para dhisik-dhisik awake dhewe sing mbacuk desa, sing dandani desane awake dhewe. Rasulan seperti ini suasananya. Pokoknya sing hebate meneh kuwi setiap wong, mbuh kuwi wong kenal apa ora, tangga desa, pokoke kuwi sajane bro. Makanane iki untuk siapa saja sing gelem mlebu dapur, mlebu nggon sing wis disediake jenenge jayengan. Kuwi makanan wis tersedia gratis, tis. Wedang gratis, kopi gratis. Boleh siapa saja pokoknya. Yo. Bedane kuwi bolo. Nek gampangane hiburan biasa dandutan dan lain-lain. Lak jajan nek kene disediakan. Iki yo beda saka biasane videone tanpa editan ori ri. Wis ben do ngerti ngono.